Oh, ini juga gambarnya. Yes. Yoga. Oh, yogane tak pikir putune. 3. Kata-kata itu. Iki lek nilai kan ora ngomong manis. Ah ketokne rada pahit iki. Ora ndelomok. King Rikong kok ya. Iki kan karo No, loon. terus Lah iki wis ora wel-welan kaya nang pawon mang lur, tenan tak iki nyuwante. Gek yo renes ketokane nang kene iki. Tenan. Renes tenan. Tenan renes tak sawange sebabe yo karo terus ae. Temil iki rada pahit iki ketokane ngono. Ya. Iki lek nilai kan ora ngomong manis. Ah ketokne rada pahit iki ngono. Tapi batek oleh mangan. Lur. Iki kanggo es podeleng iki. Es podeleng. Iki buah naga ya enak lur. Tenan lah iki. Ini persiapan untuk acara resepsi lur iki. Iki es kanggo es iki persiapannya. Duh, ngeluk kabeh lur. Oh, sampai kabutan lur. Pirang bontrot iki wisan. Ya. Glowing sing tukang gawe wedang lur. Kewewes pisan. Iya le, anu Kang. Nggih. Iya, tak pesen. Ayo. Tukang jayanya apal pisan kok. Pokoke aku mlebu pawon biasanya digaekne. Nah, iki artisku sing lawas iki lur. Mbah iki nyandi ora tak ketok iki, Mang. Cah Ponorogo. Nah, aku syuting yang tadi. Nah, ya. Lah. Iya ya. Yo, jan tenan iki. Ses kok ngene kok nyuting lur. Dum-dum wedang kok nyuting lur, delok lur. Kong tut guri bokong aku. Dadi nyandi iki lho. Masa kongkon dum-dum kopi kok nyuting iki lho delok Dek. Ora ndelomok. King Rikong kok ya. Iki kan karo No, loon. terus lah bakul kopi nang tempe. Loon. Bakul kopi. No. Lah iya. No. Kene lho. No. Dok sana. Mari nun. Iki jokone pisan lho. Mas De. Iki De. Teh apa kok lagi? Loh, khusus. Ya dhewe malan. Iki lur. Tukang jayang ngene iki lur. Wis pengertian lur. Pengertian iki lur. Dadi tanpa wis ngerti lek wong pawon iki ora iso nyanti-nyanti, wayahe ngopi. Ah, wayahe ngopi ngeteh digawekne. Kae tukang jaya apa? Isa-isa tukang masak. Lur, iki apa neh kurangan kambil sampai ngawur. Kesuwen biyak ngono lho, memet tak walang-walang. Lho, ngendi dulu enak kuwi. Lah iya, Yesus. Jan sampai di tukang kopi mah kang ada wis waduh wis minggat lur lunga wisan tukange kopi ora enek. Aduh, tukang kopine ilang wisan. Lah sak gobros kaya ngene. Yuk. Lur, loh. Ben soroben iki. Sarapan endi lah kowe. Lho, mutih lur, tanpa lawuh lur. Iki ketane waleh wisan lawuh iki. Waleh wisan. Terima lawuh mie.
Niki. Sentek lur. Mang diaduk saiki wis sentek lur. Oh, delon. Gawat lur, iki ana sing ngamuk nek arep dilebok nang jero weteng eneh lur. Wis kono karo Mbah Kakunge kono. Nah. Oh. Iki besok 10 tahun kan diendangi wis aku mbiyen karo kakung. Kayang ya lur. Gedangnya dawa lur. Gedangnya dawa lur. Oh, gedangmu enak semono lur. Rojok. Panganan, ayo ditahan lo, nang gone ngene terakhir kok. Cek, ngene tok ae. Bos. Ketemu nah nang kene. Wis. Jelas nih. Nyanding sopo sik ngono lho dikeneke. Sik tak golek sasaran sik aku. Kira-kira mulai iki. Oh, iki kok gambare. Yes. Wulan lur, ana kene lur. Nah. Ya iya jelas ya. Wis si tukang catet-catetan kaya ngono. Gek iki anune sapa iki? Putune sapa iki? Sik. Putune Mbah Digal. Oh, putune Mbah Digal to iki. Yoga. Oh, yogane tak pikir putune. Tiga. Sik, kata-katae piye iki? Kata-katae. Mbak. Semangatan baru. Oh, tak pikir semangat rewang wis semangatan baru. Wis kacau iki. Baru malah ora rugi le sekolah nang Kalireng gitu Pak. Tulisannya apik ya. Gula 2. Lima. Ya kuwi sing kejer nggih. Ya tidak tak jimo anu. Montore ning anu. Belas-belas. Ya diomongi. Iki persenekan lho, khusus persenekan iki. Persenek. Persenek-senek. Mari lang dito ko kan. Mari dito ko kan. Bocil iki piye iki bocil iki? Bocil. Yuk. Dadah. Alah. Apa piye to iki?
Lucu nih. Ya. Syuting ini sajane didelok apa ora to? Ya, Mbak. Kenapa? Lek pas tak syuting ini sama ndelok apa ora videone? Besan.